Yongngen iki keadaane bangunan gedung kelas papat sekolah Dasar Negeri Cilaket Kecamatan Pacet singing Meh Ambrol, samamarinine lemah sing nyanggo mburi bangunan sekolah kegerus Banyu udan, sing kedadeane kewingi awan sampai bengi mbare intensitas uudae terus, mbarenggarano lemah longsor. Separuh lemah barek waktu sing nyonggo bangunan ruang kelas papat sing lagi tahun wingi dibangun iku keadaan ing no. Iki pola jarak antarane pondasi bangunan ambek lemah longsor jarak e kurang luweh rong meter malah meh ambrol ke Gowo longsor. Kepala SD Negeri Celaket Kecamatan Pacet Kabupaten Mojokerto Marhaini 2 Agus Puspita ngomong kedatian longser iku kedatiane bengi wingi. Waktu iku wilayah Kecamatan Pacet digrujuk udan terus ambek kadaane waterno. Kedatian iku ngarakno pihak sekolah mindahno proses sinau mulang kelas papat nang ruang kelas liyane ambek coro gentenan. Hmm. Lalu, mau Mungkine iku ee, bengi kejadian hmm, Berarti nguatirin no, lah ibu ya? Ya nguatirin lah mas tentang pembelajaran yang arek Berarti arek-arek yang belajar arek-arek ya otomatis di... Gantian mau? Dipindah ya? Ini iku dipindah, gantian hmm. hmm. Ini hmm. hmm. gedungnya kelas papat ya ibu? Ini gedungnya kelas papat Klas papat ya Antisipasinya apa ibu? Bena arek-arek gak? apa nonton rin kabeh Bu? Antisipasi ne yo iki Mas apa jenenge? Iya. Gawe glangsing sing isine pasir-pasir iki sementara kanggo tanggul. Hmm. hmm no, mas. Sawondoro iku gejagani anae longsor susulan, pihak sekolah masang tembok kenahan ambek puluhan karung isi wedi nang mburine bangunan sekolah sing meh ambrol iku. Kabeh guru ya terus ndelengi para murid e gak dulina nang sekitarane bangunan sekolah sing lemah songgone kegawa longsor. Aminuddin Ilham, CTV.